Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hala bainahumal mauju fakana minal mughraqin. Wa hala lan ngaling-ngalingi apa? Menghalangi. Nek bahasa Indonesia nek ngono menghalangi. Nek bahasa Indonesia kaya aku Jawa wae aku. Ngaling-ngalingi. Bainahuma ing dalem antarane Nabi Nuh karo Kan'an apa al-mauju. Apa ning al-mauju? Ombak, gelombang. Ayat tegese halang ngaling-ngalingi apa al-mauju ombak utawa gelombang bainanuhu antarane Nabi Nuh wa ibnihi lan putrane Nabi Nuh Kan'ana ya Kan'an. Fakana mongko ana sapa Kan'an ana iku minal mughraqina setengah saking golongane wong sing do kerem-kerem. Ae tegese fasara mongko dadi sapa Kan'an dadi iku minal muhlikina setengah saking wong sing do binasa. Dadi hancur mati bitaufani sebab taupan. Badai taupan. Dibengoki ngono karang ya ning prau karo kerem gek lete adoh angger bengok ana gelombang dhuwur ketetekan. Angger bengok ana gelombang dhuwur ketetekan diawe ana gelombang dhuwur dheke ambles nang ngisore. Sangal banget dadien. Nabi Nuh ya karo mrebes mili ya piyek-piyekno anak ya. Diayo-ayo ketetekan terus nek cara wong protes ro Gusti Allah, anak kula Gusti Allah, anak kula ning wong anak kae wong anak ora kena kandhane kok. Ngeyel kuwi nek isih kena dikandhani iki apik. Isih kena dikandhani iki ora kena dikandhani. Ngayal isih gelem temandang apik. Ya
misalkan gak ngaji iki ngeyel kae mangkat terus ngono lho. Iki meksa sampe. Weh, ya tetep dicatet wong mangkat kok. Berarti tetep catetane ngaji. Malah kepara iso gawe meri nek ngantek model ngono kuwi mati pas ngaji ngono. Wah, liyane meri ya. Jo tenan. Jo tenan ini. Loh. Iki jan ora kena kandhane. Akhirnya ya Nabi Nuh gelem ora gelem engkor nampa nganggo iman ngeloske karena kangen tetep kerem hancur bareng karo liya-liyane sing do kufur-kufur. Makane jamak mughrokin wong kang padha kerem karena ora ming kangen tok. Banyak sekali ribuan iki jan ribuan sing kerem mati niku ribuan. Cetha sing katut ming 80 kok. 40 lanang, 40 wedok, gek iki malah dudu kangen dudu garwane. Ning ya ana garwa karo anak sing katut ya. Ana kaya sing dingendikake ngarep dek emben kae. Wong anake ya ora mung siji, garwane ya ora mung siji, Nabi Nuh niku dadi sing do katut-katut akeh. Ming ada satu contoh iki bojo karo sing kangen iki sing ra katut. Dadi nek cara bleger ngono ya meksa ra kapiran kok ya. Ya anak liyane isih do katut do iman kok. Kelangan bojo sing karep isih ana sijine kok. Dadi ora kapiran kok ya. Iki Nabi Nuh e. Ora cetha. Ora cetha tak pikir-pikir wis. Wis angel. Masalahnya anu celebungane iki ora penak. Tenan celebungane iki ora penak ning kuping. Terutama sisih kene. Ora kepenak. Wis ya Allah. Seprene sih kademen jago. Bengi ngaji nang Kepuh Harjo wetane Mbah Marijan kono. Kayak ya nganggo klambi iki lengen pendek. Nganggo PCX wong yak wektu tahlil sih to. Saka kene jam 8. Oh sak banter-banter iki wis adem tekan kono nggon adem. Lah ming kulone kali adem. Ngaji der niki ya diayeli saya adem. Wis. Ha kok nang kene ngaji esuk isih diteruske. Meng kademen iki. Wong Nabi Nuh kok le ngetke aku rada ramenake. Nek kene iki rak ya wis ming wong rapokro iki dadi aja neh kok kaya Nabi Nuh. Siji wae kadang kala kapiran ora dong. Apa meneh serep ya ora ana wong gelem.
Oh alah. Lah ya seming wong ra pokro ngene kok ya tenan wong tenane. Ora ana wong gelem wis. Sing gelem wis sakjane getun kok. Sing gelem iki sakjane getun. Acur. Kuwi sing gelem. Berapa sing ra gelem saya ngedoh. Ya ya slamete wong urip iki ming cecekelan Quran hadis. Celengan ngamal hasil dilumpukke iki nek dasare Quran hadis. Makanya Kanjeng Nabi ngendika sesuk akhir zaman Islam itu pecah dadi 73. Nek Nasrani pecah dadi 72. Nasrani niku pecah dadi 72. Terus Islam niku pecah dadi 73. Kabeh neraka Kanjeng Nabi ngendika. Kejaba siji. Niku kabeh neraka kejaba siji. Siji niku Islam sing mlakune selalu berpegang teguh paugerane Quran karo hadis. Sing slamet tetep mung kuwi. Lah nek saniki muni Islam ning modele nganggo paham-paham sesat nika ya arepa Islam tetep neraka kok ya. Kaya ana postingan ning Facebook film Malaysia apa ya kayak bid'ah ngono. Ana bid'ah apa Indonesia ya. Judule film iki bid'ah. Lah modele nek ngono kae paham-pahame. Salah satu paham sing dicuplik ning film bid'ah itu adalah meskipun punya suami istri ijol-ijolan ki boleh asal sesama ridho. Njenengan nek yo lah ngono kuwi apa yo ajaran nek ngono kuwi. Lah yo wajar to nek neraka nek ngono kuwi wong wis ora nganggo aturane Quran kok. Gek kono engko yo ndi dalil tak omongi. Rika ki yo ndi dalil ngono kuwi. Dalil Quran apa hadis ning penjabarane karo tafsirane sing dinggokke. Gek kamangka nek jenengan paham tafsir sing isih murni, tafsir sing ora menggok, itu tafsire ulama-ulama salaf biyen, ulama biyen maksude ulama-ulama sing memang benar-benar ulamaul akhirat, ulama sing mligi neruske apa sing dadi ajarane Kanjeng Nabi. Beliau-beliau ini istilahnya ya warisane Nabi. Al ulama'u warasatul Ambiya lah sing kuwi. Mula model tafsir kuno-kuno sing ngaten iki sing cetha iso dicekel. Tafsir modern do menggok-menggok sih. Sakniki jenengan ya krungu piye keterangane MTA kae wis. Nika nganggo tafsir ya, ning le nafsiri manut kono. Le nafsiri manut kono. Asu ki halal tetepen. Karena neng Quran ora ana. Dhek nerake neng Quran khinzir. Khinzir iki maknane celeng dudu asu ngono kok ya. Wes piye kuwi ra ya judeg to. Yo asu sapa-sapa haram tetep ae. Maksudnya iki asune sapa-sapa haram kok ora urusan kok. Terus kok asuku halal. Ora iso, tetep asune sapa-sapa haram. Mbok asune Mas Parjiman kuwi haram kok. Upamane duwe asu kok ngono kuwi upamane duwe asu.
Pamane duwe asu. Ning gandeng ngalas yo ming kiwa tengene kae munyu nek kae. Weh. Neng nggon film lho, neng nggon film Bidngah kae ternyata ngekei contoh nek padha ridane arepa wis bersuami istri ijol-ijolan ki boleh. Jenengan iso mbayangke nek ngono kuwi. Lah sesate wis kebablasan hurung kok amalia-amalia harian. Oke sing wis metu saka tafsir. Makane sing paling selamat ki ya Islam sing berpegang teguh terhadap Quran hadis dalam satu menu tafsir yang benar sesuai syariate. Ora ngawur-ngawuran. Makane aja ngantek ninggalke tafsir-tafsire para ulama sing memang duwe predikat al-alim alamah tambah kepara aulia ya. Kaya Imam Nawawi Al-Jawi niki tafsire ampuh banget kaya keten iki. Alim alamah neng Mekah kono diakoni karo wong Mekah nalika mangsa gesange karena keconangan nalika nulis iki mati sentire iki isih iso nulis wong drijine metu sinare. Dadi isih tetep iso nulis wong drijine metu sinare. Dadi weruh padang kae. Bahwa beliau wali keconangan terakhir nalika arep pelebaran maktab Mekah nggusur wong selalu digusur ta kuburan-kuburan kae. Selalu digusur ngono kuwi pas ngeduk ndeke Imam Nawawi cetha wis gampangane ratusan tahun yang lalu sprene isih wutuh. Jasad sak morine iki isih wutuh sprene. Iki keconangan waline ya ngono kuwi. Sprene dadi ra sida dibongkar kok ya ning kono terus. Ngampuh tenan nek Imam Nawawi ngene iki. Nah, tafsir saiki ditawak-tawakno ning Facebook kae wong kae kadang nawake ya mung butuh adol men oleh duit. Terus engko isine ya mbuh ra cetha. Makane benar-benar ngati-ati wong sakniki Islam ya pecah dadi pirang-pirang sing nang Indonesia dhewe wis ana pira pirang-pirang. Ana NU, ana Muhammadiyah, ana Ahmadiyah, ana Salafi, ana HTI, ana Tablek, ana wis perna Indonesia tok wis pirang-pirang. Wah, banget isen. Angger genep 73 ya kiamat. Kenapa? Karena dengan ngepang-ngepang terlampau banyak ajaran ini rusak. Nalika ajaran rusak niku pengikutnya melu rusak. Jenenge wae ajaran rusak. Maka pengikutnya melu rusak. Nalika pengikut rusak bisa dibilang isi donya sing jenenge menungsa niku akeh rusake. Nek menungsa isih akeh apike Gusti Allah ora mungkin menghancurkan. Ndak ana hukum dolim. Wong-wong apik kok dihancurkan. Le dihancurkan ki nek wis donya ora ana sing apik. Lah digawe ra ana sing apik ki ya kuwi mau. Ulama sing apik-apik do disedani ra ana peneruse, para kiai-kiai sepuh sedo ra ana peneruse. Akhirnya masyarakat gedabikan do golek paugeran karo golek pegangan ndono ndene sing jedul ya niku wau malah mengko sing bangsa bidngah-bidngah. Kadang terus wis rasah sisan ana sing ngepok ngono kuwi. Aku saiki ora ngaji. Lah ngopo? Lah sak ploke gentune Burhan mati kae wis upamane iki upamane. Anu wis ora ana sing anu madani. Misalkan lho. Nek luwih apik ana ning ra srek aku. Nek sing luwih apik ana ra srek. Ning aku seneng sing model elek kok ngono kae. Lha muni ngono sih. Malah omong ngono kuwi. Berarti golek ra malah ngepok ra ngaji sisan. Anak putu wis ora kenal ngaji. Hancur iki donya kok. Sebabe wis ra ana sing apik.
Sing anggere isih do gelem ngaji ini lah iki cagake kiamat dadi ra sida. Gusti Allah arep menghancurkan. Waduh lah kaya ana wong kok ngono isih gelem apik jenenge. Esuk iki donge arep dikae lindu mentek, wah ning kok do menyang ngaji akhire ra sida. Ora sida. Malaikat ki ya wis omong karo Gusti Allah. Men ra apa-apa Gusti Allah, kae iki menyang kok engko ketemune ming ngeyel. Ngono kuwi. Ya wis omong ngene wah ngeyel kaya yo ngaji kok yo. Berarti ya mesake. Apa meneh kae kalau sing ibu-ibu kae iki jan tulus menyang ra duwe ngen-ngen apa-apa kae iki. Bahkan nalika menyang kae ngen-ngendong we ora. Nek rak mangkat, ora kok engko bendong ora kae iki. Sing penting mangkat kena nggo sangu mati. Ngono je, dadi apik banget kok ya. Jan apik banget. Iki upamane kaya jaman Nabi Nuh ngono slamet iki engko. Upamane kliwatan kena ombak ngono ndulane ombak pas menculat munggul kae iki patut menculat tiba nang prau kok iki. Wong malah slamet. Tenan malah slamet lho donge karep ning wong-wong apik ning kecer ngono lho ceritane. Iya ana sing apik kecer, mula pas ombak munggah kae iki patut munggah. Wah menculat tiba nang gladak prau. Gluduk ngono kuwi. Wes. Wah. Tanak kutuk. Gusti Allah iki pokoke ming sarwa iso nyetir. Wong pancen sing kuwasa kana pisan. Ping pindhone apik elek niku ternyata sing netepke Gusti Allah. Nek wong ya ora iso. Karena apik elek iki salah satu pathokane ati di mana ati niku sing ngerti ming Gusti Allah. Bleger-bleger kadang apik wae nek menurut wong rak sok ra apik to bleger kuwi. Wong ming wong ra judu to. Bleger ki apik, ning nek menurut wong iso ora apik sebabe wonge kuwi ora judu. Lho ning nek Gusti Allah ora model ngono apik tetep apik, ora tetep ora. Makane sing penting Gusti Allah kuwi. Anu lho sampean diomongke ngene diomongke lha ya sak karepe ming wong ngomong kok. Sing penting ki rak Gusti Allah wis jelas paham ngerti khabirun wingi nika Allah niku ngudaneni. Tuntunan ati kita niku pokoke krana Gusti Allah wis penak niku mengke. Nek krana wong wis aja ngantek, lara ati ku nek krana wong. Jan lara ati tenan. Lah jenengan ki niate ngaji apik banget ngono, wong limbiji ya wangun tenan kae lho, Bu. Galo kae saiki mbasan wis bangkrut rak ngojang ngaji to. Piye wae? Kamangka ngaji kita itu ora kok niate krana bangkrut. Wong pancen ket biyen ra deduwen kok. Bangkrut apa? Ning wong biji mungkin biyen dianggap sukses, saiki ra duwe terus dianggap bangkrut iki. Kemurnian kita niat ngaji-ngaji nek menurut wong liya lemune gandeng wis bangkrut. Sing lanang ya dibiji, mangkat terus kae. Saiki mangkat terus, karang ra ono sing grendet-grendeti lho. Saploe ditinggal mati bojone ya. Ngono kuwi padahal ora krana tek obar mati. Ning le biji le muni saploke ditinggal mati bojone. Wangun to wong iki nek omong. Geseh karo kenyataan iki geseh. Engke jenengan ki niate murni ngaji ming galo saiki mempeng. Saploke ditinggal mati kae. Wong kae iki ya niate ora ngaji, kae iki madik-madik sakjane wae tobat. Tobat to ora ono bener ta akhire. Wis yakin. Mula ngrasake suarane wong ki Allah ya Allah ming larake ati ra ono
Atine lara ora nekake apa-apa iki nek dirasake terus mah ming gering awake dhewe. Gering krana ngrungokke suarane wong kuwi. Gek engko nek wis gering wong kuwi ya ora tilik. Wis gawe lara ora tilik. Wes. Wegah tenan ning ngrasake suarane wong iki wegah tenan nek. Dadi suarane wong iki ming tak gawe asik-asik saja. Digawe asik kok ora usah dilebokke ati. Tapi dianggap guyon saja. Jadi suarane wong ki guyon saja aja gampang mlebu ndak malah ming keloro-loro. Jajal jenengan ngeten niku ndak ora nek ra cecekelan Quran yakin hancur tenane. Ngamal-ngamal ki krana Quran ora krana wong. Krana hadis ora krana wong. Insyaallah jenengan mengke digawe berkah, urip itu digawe berkah. Sing lemuni simbolise samake ya kan banyak sekali saiki simboli sama iki kaya-kaya Islami, kaya-kaya santri ya, kaya-kaya santri. Kaya-kaya iki jan nganggo dasar agama ning prakteke ora. Lah iki engko tetep ora berkah. Karena Allah ora butuh sama ning Allah butuh kenyataan, butuh hal, butuh kasunyatan amal niku. Wis sakniki rak ming do waton nek nggon postingan-postingan kae wangun-wangun gaji. Lan kula sok ndelok story. Waduh, storine wangun tenan, jebul ora cocok blas. Storine iki wangun kae. Kunci keberkahan hidup adalah pertama harus selalu bekti pada orang tua, kedua harus mencari ridho gurunya. Wangun kae. Santri kok ya iki ceritane sing ngomong iki. Sing ngomong iki santri ngono. Jadi pertama harus bakti terhadap orang tua, kedua harus selalu mencari ridho gurunya. Storine jian. Wong karo wong tuane we ngereti kok bekti ya. Iki wong karo wong tuane we ngereti. Lah kok limuni kunci berkah itu adalah ridho bekti terhadap orang tua. Kayak kamu kok karo wong tuane iki wes. Apa-apa entek kok ndek wong tuwa iki. Apa-apa entek diarati kuwi. Ora nek iki ora jati ra jati kok. Kuwi rak wong tuwa dhuwur. Iki ora jati. Ha wong ali-aline wong tuwa we diglembuk kok. Nyali-aline we diglembuk lho. Iki engko ndak ilang wong drijimu iki ketoke saya kisut lho muni ngono kuwi. Ngawur tenan nek iki. Tak gawake engko nek ana butuh apa-apa omong ngono kuwi. Wis ya ming mbok anake ndi. Ming bundet. Ngono kok lemuni bekti karo wong tuwa iki endi? Rak ya iki mesake wong tuane, yakin mesake wong tuane. Ning ya nek pencitraan ya niku wau storine harus selalu bekti terhadap orang tua. Bahagiakan orang tua kita, baik masih hidup maupun sudah meninggal. Oh, cangkeme ya. Diangki. Pamane umum-umuman mending sing tampang gentho ngene iki. Muaning wong tuwa sing nang kono ngalem bono arang mulya tenane. Mulya tenan juga dina dikirim ya kirim donga ya kirim wacanan ya kirim hadiah ganjaran sedekah. Sing dangik-dangik jebul mengkur zong. Zong ming ora anu ya kuwi malah ngereti bondone wong tuwa kuwi. Lah wong oleh
PKH apa sing beras kae? Sing beras kae apa kae? BLT ya kae. Oleh beras sih agi wae esuk dijikuk sore wis ra ono kok. Bol dusung anake. Weh lah nekat ya. Lah cerita ora aku dhewe. Aku ki oleh beras wis dusung walah-alah mesake. Oh dilalae wonge ra ngaji kene kok ya. Dilalae kula rada tenang. Lah kula rada tenang ki wonge ki ora ngaji kene ngono lho. Nek ngaji kene rak ya wong tuane ki nundes aku tok. Le ngajari jenengan ki ngono kuwi apa piye ngono. Remukno aku. Wah tenan oleh kuwi BLT apa-apa esuke njikono sore wis ra ana dusung. Ngono ale posting gawe story le mune iki muliakan orang tua. Nek kuwi ki ora ning patenono wong tuamu ngono ya. Oh nyatane dereti kok apa-apa gawa apa-apa jiko. Ya mesake tenan ngene mesake tenan. Ini lho geseh karo kenyataan sementara Quran dawuhi nek wong tuwa ya dimulyakake dibekteni, nek tangga ya dihormati, diajeni. Ngene prakteke do ora patek iso ming ora cecekelan karo Quran hadis. Sederhana saja, hidup itu sederhana. Sing penting paugerane Quran hadis mesti selamat ya. Tenan sederhana mawon. Niki sik terus ke sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, paringi kanugrahan ayem, tentrem, nerima, iso istiqomah ling ngaji ling ibadah, keberkahan samudayanipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.